Ingkang menika kunjuk dhateng penyanipun Besan Piniji. Penyanipun Bapak Supardi lan Ibu Yatini. Dalasan Gudrah Pengombyong Risan Temanten Kakung. Ingkang saking laladan Dukuh Kebon, Desa Kebon. Kang Mus Hambangun bebarisan. Mugi kepareng mlebet wonten ing dalem pawiwahan tumuju ing papan ingkang sampun kataosaken. Sinebagya kanthi unguling adrang Kebugiru. Kunjuk dhateng menyanipun Bapak senajan Ibu saha Ibu Bapak Amung Rawuh. Mugi keparenga samantha gatihan nampi rawuhipun Besan Piniji matur nuwun.
Cek satu, cek satu. Kondo arom cahyane, agung
bisa kumpul ngono ya ngono Jenggatika sagung para tamu ingkang sinegahna ing pakurmatan tinarbuka jroning raos ing kalengan mangke panjenenganipun Bapak Senen Sekan Ibu Isni Subekti tansah mondhongi rawuh jenggatika para werda mugi katetesan sih donga pangestu Gini megang karya sawega arsa ngentas putra miwaha siwi ninggih Roro Ayu Lukidiah Kumalasari ingkang kajatukrama kalian Bagus Ervin Nur Saputra putra panjalu saking penyanipun Bapak Supardi sekalian Ibu Yatini saking Laladan Dukuh Kebon Desa Kebon Kecamatan Bayat. Mugia ngenya rumega karya samangke tansah lulus raharja tebih nirbaya sumangga sarengana sesanti ing kamulyan. Namo
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sagunging pawiwahan ingkang winantu ing Karaharjan nuwun. Seher rahmat saha tentrem rahayu awit saking nugrakaning Gusti ingkang Maha Kawasa. Mugi tansah kajiwa kasarira tumedak lan tumantuk jengatika sagung tamu minulya. Kunjuk panjenenganipun sesepuh pinesepuh ingkang sampun hanggung mastuti dumaning pepoyaning kautamen. Pono ing pamawas lebda ing pitutur ingkang pantes pinundi saha kinabekten. Pangabekti kula kunjuk dhateng para hanung-hanung ing pemerintahan manggalaning agung. Sae ingkang sampun purna karya, sae ingkang sampun purna karya, ingkang pantes sinudarsana. Pangabekti kula katur panjenenganipun para tamu, kakung putri ingkang winengka ing Karaharjan. Mligi kunjuk dhateng panjenenganipun Bapak Besan Piniji, panjenenganipun Bapak Supardi sekalian Ibu Yatini, dalasan pengombyong risan temanten kakung ingkang saking laladan Dukuh Kebon, Desa Kebon ingkang dahat kalingga modaning akrami. Kadang-kadang mitra pitepangan ingkang dahat kanan ing penggalih, kadang wiranem ingkang kawula tresnani. Grup campur sari Orjen Tunggal Ayah Laras ingkang kawula banggakan. Muguli medalno deduka tinebena saking siku denaning Gusti ingkang Maha Kawasa. Cidekana saking tetan laksana awit kula makarya sesarengan kalian sanggarias dekorasi Ibu Naning saking Jedis Tawangrejo, campur sari Ayah Laras, sound system Ayah Laras saking Dukung Wiro, ingkang pangarsani panjenenganipun Bapak Riyanto. Foto video syuting Galifat fotografer. Kapurehan dari akan menggah lumanes sing adicara. Dawuhane sang temanten sarimbit ninggih Luki Diah Kumalasari, putra panawesti saking menyanipun Bapak Senen sekalian Ibu Isni Subekti wonten ing Dukuh Bogoran, RT 01 RW 0 Desa Jodangan. Ingkang kajatukrama Bagus Erwin Nur Saputra, putra panjalu saking menyanipun Bapak Supardi sekalian Ibu Yatini saking Dukuh Kebon. Dumamah ramelaning tata cara wisudan palakrami labet bebrayanipun. Jenengan daya sabung para lenggah menggah urut tata adicara. Ingkang sepisanan inggih pambuka dene lumasing adicara ingkang angka kalih. Suwanipun sang temanten putri saking Bale Mayang Arum tumuju ing kursi pinajang. Dene tumapak ing lasita acara ingkang angka 3 nggih atur pangandikan saking penyanipun Bapak Besan Supardi sekalian Ibu kunjuk penyanipun Bapak Senen Ibu Isni Subekti.
sasamunipun paripurna kalajengan tanggapan saha panampi saking panjenenganipun Bapak Senen sekalian Ibu. Dene lumangsing adicara ingkang angka sekawan nggih panggihing risang tetemanten saripit. Tumunten lajenganing adicara ingkang angka gasan nggih atur pambagya raja kalujengan saking ingkang hamengku gati panjenenganipun Bapak Senen sekalian Ibu Isni. Kunjuk sagung tamu minulya. Dene lumasing adicara ing kampung kasan nggih paripurna mewah panutup. Mekaten jenengan dika sagung para lenggah ingkang sinegahne ing pakurmatan menggah urut rerocaning tata adicara. Pawiwahan ingkang pun gelar panjenenganipun Bapak Senen sekalian Ibu wonten ing kalodhangan enjang handung kapsiang punika. Nuwun matur nuwun. Jenengan dika sagung para lenggah ingkang sinegah ing pakurmatan srana wanci wis dumugi mangsa kala wis tumiba. Sumangga dadaya pawihan prasaja ingkang dipun gelar panjenenganipun Bapak Senen sekalian Ibu Isni Subekti wonten ing kalodhangan enjang handukap siang punika kawiwitan. Panjenengan ingkang rasuk agami Islam samangi kalodhanaken maos kalimat basmalah. Kini ingkang rasuk kapitan sanes soang-soang kawula sumanggaken. Pambuka kawiwitan. Matur nuwun sasampunipun pambuka kita pratilaken. Daya-daya kita ancakaken lumasing adicara ingkang angka kalih. Sawanipun disang temanten putri ninggih Roro Ayu Luki Diah Kumalasari. Saking tepah wangi tumuju ing kursi pinajang. Sawanipun disang temanten putri lamun tinandra prasasat sekar-sekar kang mawa tejo. Rep idem permanem tanono swanaya palang salisik godhong tanubah samira tan lumampah laman-laman hangrangi swarani pradangga ambabar ketawang sekar tejo. Sekar wis harani kembang tejo wis hangarani ninggih sekaring pawiwahan Roro Ayu Luki Diah Kumalasari putra prawesti saking panjenenganipun Bapak Senen sekalian Ibu Subekti ing dukuh Bogoran Dijajodangan kang wis ngagem busana datan kucewa kaduk kentar-kentar cahyane lon-lon ngene numangsana lisang temanten putri sapecak mangu ke angkasa sapecak tungkul ing bantala dene sang memuji ing Gusti ingkang Maha Kawasa mugi nggih ninggal mangsa muda ngancik kadhewasan ngebyur bebeyan enggal mugi tansah jumbuh ingkang ginayuh dadi kang kaesti sembodo kang jinangka. Abrata markata busana ingkang anggrengani sarira riya dasar sulistra ing warna musdunga sedengan maisan rikma pengembang bakung atap letinota atati simbolatis ilo cendani karena sedengan hanyur kuning pilingan dana pak palu sogoan kaya pinulat idepeng temang tawang tuang imbon naga sepisan
Kesambungan bayu kaya pinulas. Yen mesem pait madu kinas kita. Lamun cinandra kirang candra luwih warna. Dasar ngagem busana imbaling gawa nata. Lamun boten aneh ilang sipating jalma manungsa. Muhung midodari tedak temurun hangin jawantah. Jenggantika sagung para lenggah ingkang winantuk ing Karaharjan lulus raharja lamepun disang tebenten putri tumuju ing kursi pinajang sampun katas alenggah kanthi hangono ralas ingkang menawi kunjuk sagung tawara tamu ingkang sineganing pakurmatan tumuntun kita lajeng kelumasing adicara ingkang angka kalih. Ninggih atur pangandikan pasrah saking penyanipun Bapa Besan Piniji sekali Bapa Supardi sekali Ibu Yatini saking Dukuh Kebon Desa Kebon. Ing mangke ing kepareng medhar pangandikan panjenengan nuwun Bapa Surasa Sule Saryo aturang basa saking penyanipun Bapa Supardi sekali Ibu. Ingkang menawi kunjuk dhateng menyanipun Bapa Surasa wekdal sasana kawula sumangaken nuwun. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq. Liyutairu ala dini kullihi walau karihal musyrikun. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma sholli ala Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in amma ba'd. Salam tentrem rahayu. Mugi katentreman miwah kawilujengan kajiwa kasarira dhateng sagung para tamu kakung putri sumrambah dhateng diri pribadi kawula. Ing ngarsanipun sesepuh pinisepuh aji sepuh ingkang pono ing pamawas lebda ing pitutur ingkang satuhu pantes kinabekten para pangembating praja satriyane negari minangka pandham-pandhenging para kawula dasih ingkang pantes tinulodo ing asanipun kadang pisan sutresna ingkang winantung pakurmatan panjenenganipun Bapa Senen Dalasan Ibu Kisni Supekti inggih lenggah ing Dukuh Bogoran Jodangan ingkang winantung pakurmatan
Bapak Ibu sagung para tamu, para kadang muda werda inggih satuhu kula tresnani. Mboten kantun dhateng kru campur sari. Para kadang wira pratungga jangkep Surawati ingkang satuhu kula tresnani ugi. Pinarna kula marak munjuk atur mistuti awit saking keparingipun panjenenganipun Bapak Supardi dalasan Ibu Yatini nunjit yang sepuh saking putra temanten kakung pun Bagus Erwin Nur Saputro ingkang saking Duka Kebon Desa Kebon Bayet. Sawetawis ngaturaken menggah wosing gati sowanipun Bapak Supardi dalasan Ibu Yatini wonten ing sasana suka pargian ing ari kalenggahan punika. Langkung rumiyin kunjuk ngasanipun sagung para tamu kakung putri kagem hambuka wicarane ngatur sareng-sareng sumangga kula dherekaken maneng kupuja kanthi muncat krekating niat memaras pepadan ing Sang Purbaningrat kanthi ngaturaken ndhelekaken raos syukur alhamdulillah dhateng Gusti kang murbing dumadi Allah Subhanahu wa taala hinjawi saking rumentahing sih nugraha lan wilasanipun satemah hambabar tentrem rahayu miwah wilujeng. Tepi sadaringipun mugi diagung ing pangaksami hamba bila salebetipun atur wonten kekirangan kalepatan pranataning basa ingkang singlar ing reh tata krami mugi diagung ing pangaksaminipun. Ing asalipun kadang pisan sutresna Bapak Senen dalasan Ibu Kisni Subekti ingkang winantung pakurmatan. Panjenenganipun Bapak Supardi dalasan Ibu Yatini sowan lumantar ing kula ingkang angka sepisan hangaturaken salam taklimipun. Suprambah kunjuk dhateng sagung para sepuh pinesepuh samudayanipun. Mugi wilujenga sakmenika ngantos ing saelami-elaminipun. Jangkepatur ingkang angka kalih. Hangaturaken panuwun kang tanpa pepindhan kanthi gumala pirembagan satemah putra temanten kekalih pun Bagus Erwin Nur Saputro. Putra saking panjenenganipun Bapak Supardi dalasan Ibu Yatini miwah Roro Ayu Luki Diah Kumalasari Atmojo pawestri saking panjenenganipun Bapak Senen dalasan Ibu Kisni Subekti kakalihipun sampun kepareng nindakaken jejibahan luhur kanthi nindakaken ijab kabul palih kasuci inggih sampun kelampahan ing ari kawuri ngaturaken panuwun kang tanpa pepindhan awit saking panjenenganipun Bapak kadang pisan sutresna inggih sampun nglaksanakaken wajib jejeripun tiyang sepuh mugi putra temanten kekalih anggenipun ambangun bali somah samudayanipun tumokta kanthi prayoga pinaringan raos ayem tentrem samudayanipun satemah saged ngruntuti menapa inggih dados kekudanganipun tiyang sepuh kekalih putra kang saged ambangun bali wisma kanthi manggih ing rahayu samudayanipun sakinah mawaddah warahmah. Amin. Inggih menika
Panjenenganipun Bapak Supardi dalasan Ibu Yatini anganti dhateng para kadang keluarga ing saking kebon hangaturaken suka hamasraken putra temanten kakung pun Bagus Erwin Nur Saputra. Hamba bilih samangke sampun dumugi wahyaning mangsa kala dawuh miwah pangging putra temanten kekalih. Panjenenganipun Bapak Supardi miwah Ibu Yatini sakutrah keluarga namung nganyumbangaaken kanthi tambahing doa pamuji mugi saged kalampahan lumares kanthi prayogi. Jangkep pantur ingkang salajengipun panjenenganipun Bapak Supardi dalasan Ibu Yatini kepareng anetepi darmaning sepuh krana sampun resmi menggaing satataning negari. Kekalihipun sampun kakancing serat saking kantor Kementerian Urusan Agami Kecamatan Bayet badhe ngaturaken wujuding syarat sarana upakarti palakrami kinarya jangkeping satataning salaki rabi. Parandene wujuding syarat sarana upakarti ingkang angka sepisan wujuding pisang raja setangkep ganten sakenyeh sigi sapedhet miwah sekar sepelik. Ing samudayanipun dadosaken pralambita dhateng temanten kekalih. Mugi anggenipun anggebyur bebrayan gung tansah emut dhateng ingkang rajani gesang. Kanthi suka ing wardaya jroning manah panjenenganipun Bapak Supardi miwah Ibu Yatini nampi putra enggal nuninjihipun Roro Ayu Luki Diah Kumalasari kinantenan busana jangkep. Busana jangkep kinarya hangadi sarira jangkep pelikan sinaosa namung saagenging deli. Semantur iki kanthi raos binggahe kemanah bilih ing ari kalenggahan punika putra temanten kekalih tesih tinengganan eyangipun menika ugi kinantenan kang kawastanan wujuding pemesing. Boten kantun ugi ngantos dumugi lampeng tata cara ijab kabul panikah suci miwah dawuh pangging putra temanten kekalih ing rayi nyuwun idi palilah dhateng sederek ordanipun. Mugi kanthi idi palilah sageta anjalari lan handayani ingkang rayi anggenipun ambangun bali wisma tansah pinaringan redaning Gusti Kang Murbeng dumadi menika kinantinan ingkang winastan pelakah. Bapak Ibu sagung para tamu ing satu kula hormati, sawanipun Bapak Supardi dalasan Ibu Yatini sawetawis anganti tondo tresna tali asih kang arupi oleh-oleh samudayanipun ingkang sampun kula aturaken ngajeng ngantos dumisak menika kanthi andhaping raos mugi pinarengna kadang pisan sutresna Bapak Senen dalasan Ibu Kisni Subekti anampi kanthi suka renaning penggalih sinartan panalangsaning manah sedaya kekirangan ingkang kaaturaken mugi diagung ing pangaksaminipun. Jangka patur ingkang salajengipun panjenenganipun Bapak Supardi miwah Ibu Yatini benjang ing dinten Minggu utawi dinten Ahad surya kaping 1 wulan September warsa 2021 panjenenganipun Bapak
Senen Mama Ibu Kisni Subekti kaparengahangan di putra temanten kekalih miwah para kadang keluarga miwah Sentono katenggo rawuh panjenengan kirang langkung tabuh sedasa injang kepareng tetimbangan ing raos panjenenganipun Bapak Supardi Ibu Yatini gelar sakmetawis pasamuan kinarya kasuwun paseksen doa pamuji dhateng tangga tepalih salakatang wonten ing kebon Bayat Klaten. Makaten lan semanten inggih saged kula aturaken kirang jangkep ing samukawisipun mugi diagunging pangaksami. Kinarya puput pepet pepuntoning atur. Hambuk bilih lumatinipun gelaring pasamuan ing ari kalenggan siang punika sampun cekap miwah paripurna. Panjenenganipun Bapak Supardi miwah Ibu Yatini para kadang keluarga ingkang saking Dukuh Kebon Desa Kebon Bayat nyuwun pamit madhal pasilan saestu nyuwun tambahing doa pamuji bidhal saking pasamuan ngantos dumugi papan kang tinuju pinanggiya suka basuki tentrem rahayu sedayanipun. Bapak Ibu ing satu kula hormati mekaten lan semanten inggih dados wigatos sing atur panjenenganipun Bapak Supardi miwah garwa lumantar kula ngelenggana ing kawontenan boten saged matur kanthi darik-darik miwah trewaca namung dumugi mekaten ing saged kula aturaken wekdal salajengipun kula aturaken wangsul dhateng pangendhaliwara akhirul kalam billahi taufik wal hidayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun. Pun nenggati wiosing pangandikan saking penyanipun Priagung ingkang piniji penyanipun Bapak Suroso pinangka sulih sarira atelang basa saking penyanipun Bapak pisan piniji penyanipun Bapak Supardi saking Ibu Yatini saking Dukuh Kebon kunjuk penyanipun Bapak Senen saking Ibu ingkang menika kunjuk dhateng penyanipun Bapak Senen saking Ibu Isni Subekti mugi parenga hananggapi saha hanampi atur pangandikan pasrah menggah wikados singkati ing enjang andika menika. Inggih menika kunjuk dhateng penyanipun Bapak Suparman. Mugi keparenga sulih sarira atelang basa. Hananggapi saha hanampi pinangka sulih sarira penyanipun Bapak Senen saking Ibu Isni. Wekdal sasana kawula sumanggaken. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inu wa nastaghfiruhu na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Amma ba'du. Dumateng panjenenganipun para pepunden, para pinisepuh sesepuh, aji sepuh ingkang hanggo amastuti dumateng poyang ingkang utamen ingkang pantes punindi saha kinabekten dumateng para pangemban-pangembating praja satrani nagari pinangka pangayomaning kawula dasih ingkang kinasih dumateng para rawuh para pilenggah ingkang tansah bagya mulya sumrambahipun dumateng para sanak kadang perdo muda taruna ingkang tansah kawula tresnani langkung-langkung dumateng panjenenganipun Bapak Suroto pinangka duta saraya saking panjenenganipun Bapak Supardi saking Ibu Yatini dalah sak rombongan saking Kebon Desa Kebon Kecamatan Bayat
ingkang pantes sinuba sagunging pangurmatan. Sadanipun kula nyuwun pamunten kawula cumantaka marak mangarsa gempil kamardikan panjenengan sami ingkang katemben eca sekeca pawan pangandikan inggih awit kawula mudi dawuh saking panjenenganipun Bapak Senen sekalian Ibu Ismi Subekti keparenga nampi pasrah saking panjenenganipun Bapak Supardi sekalian Ibu Yatini ingkang lumantar saking Bapak Suroto awit wekdal menika panjenenganipun Bapak Senen sekalian Ibu nembe ngraosaken bombong mongko ing penggalih suka parisuka pikantuk susung ketaning katresnan ingkang tanpa pepindhan saengga piyambakipun boten kuwahi matur piyambak pramila panjenenganipun nyuwun lumantar sih samudra pangaksami. Namung saderengipun kala matur kanthi linambaran trapsraning budi miwah luring raos tulisipun raos monggo sareng-sareng kula pansami kula dherekaken ngaturaken puji syukur dumateng Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paring mapinten-pinten kenikmatan hidayah saha inayahipun